lumapan wonten Kabupaten Barat Madya minangka mata pitanipun tiang-tiang Madiun. Katurah besok. Bilih tiang-tiang Barat Madya kepengin miwiti perang adat. Ansun kalian Madiun. Dadi wong Barat Madya wiwit dina iki arep miwiti perang adat. Leres Slirahmu lak ya wis kapiji kang supaya klebu ana ing Barat Madya. Ateges kang supaya Barat Madya gelem sidhem perang adat antaraning Madiun lan Barat Madya ora bakal dumadi meneh. pangapunten Gusti Pati. Mboten kirang-kirang angin kula budidaya ngripih kalian Gusti Pati Adipati Indra Kusuma nanging sedaya atur kula menika mboten tepahi. Kapala kula sampun katundung saking Kabupaten Barat Madya. Sliraku wis katundung saka Barat Madya. Dinten sakmenika kathah prajurit ingkang petindhi Gusti Patih Endopati kepengin ngasuk peperangan wonten ing Kabupaten Madiun. Yen kaya ngono bali ning Madiun tak adepane Namung Barat Madya. Patih Dongklo Pati. Ya bener ora kleru kowe patut dedek. Wong-wong Madiun wis padha petpanger iki bae. Apa kowe lali yen to biyen perang adat antaraning Madiun lan Barat Madya prajurit ana ing Barat Madya akeh sing dadi pangorbanan. Wirikala semono. Nanging wiwit dina iki prajurit ana ing barat wis maewu-ewu cacahe. Mula saka kuwi gelem wong Madiun manungkul. Tak kerek gendera ning Madiun. Aja kaya ngono Patih Dongklo Pati. Wis Merga apa? Gedene perang ya bakal nuwuhake pangorbanan ning ngarep wis tak kandhakake mula Barat Madya gelem manungkul kalawan Madiun ing besuke negara Barat Madya bakal dadi negara kang adil makmur gemah rempah sinawe. yen tak rungokke tembungmu kaya wong dodolan ngono. Kaya blante ning arep ngomong ngono ning guring mblegedhas. Lah terus Mula saka kuwi manungkula Madiun. ora kena tak eman Oh, prajurit.
kira pamriksa. Kakak kuat. Kanjeng Hadipati Rangga Murti. Sawise satata nggon lungguh napas sira senggang. Banjur panjenengaku mundhut palapuranira. Nalika sira jaga tepis piringing Kadipaten Pediyon kepiye? Pareng matur Gusti Kanjeng Hadipati. Mangeksi padha dawuh nandhalem ingkang supados hanjagi tapel wates wonten ing Kadipaten Madiun. Ya, Dumadakan ing dinten sapunika tiang-tiang saking barat Madya ngibaraken bendera perang Gongsa Gwara katuthuk ateges perang adat sampun kawiwitan. Barat Madya miwiti perang adat. Menika leres Banjur tanggung jawab pira kepiye? kalampah perang adat kawiwitan barat Madya dalah Madiun. Sedaya senopati wonten ing Madiun minggahipun kula pribadi Kanjeng Adipati. Kases Kabeh para prajurit ing Madiun padha kalah. Kaya ngono pratelane wong-wong saka Kadipaten Barat Madya ora kena sinangga gampang. menika leres. Okeng prajurit senopati padha mundur saka payugan kanthi kuwi keploki saka mburi aku pribadi ing Barat Kula aturi mambeng bramantya panjenengan Kanjeng Adipati. Panjenengan menika pandam pengayoman ingkang pinayungan hasta brata. Saru dinuru yen to panjenengan pribadi ingkang madeg dados senopati wonten ing Madiun Jalaran. Ya, taksih wonten setunggalipun senopati ingkang dereng maju wonten ing rananing Mandala Yuda. Banjur sapa senopati sing durung maju ning palagan? Boten wonten 3 kalih namung setunggal senopati Brajanata. Brajanata Menika leres. ya. Prajurit timbalana Brajanata. Pasti kaget sira tinimbalan marak ngabyantara ning Resrak. Estunipun betul sisih pangandika dalem Kanjeng. Nembe kemawon abdi dalem wonten ing Kadipaten. Dumadakan kasaru sawanipun prajurit. Kula paring kedah ngadhep kersanipun Kanjeng Adipati. Ya. Temenggung Brajanata. Inggih. Pancen ana wigati ting bakal ndak dawuhake marang jeneng sira. Nanging sadurunge panjenengaku paring dawuh. Panjenengaku kepengin ngantepake prasapanira tumrap Kadipaten Madiun. Duh Kanjeng Hadipati Rangga Murti. Sumpah prastya kula. Putung kabalangaken ajur kasawuraken. Pejah gesang kula. Badhe kula abdi-abdi ing Kadipaten Madiun. Bagus. Kowe iki ndak karantik. Kawruhana Temenggung Brajanata inggih. Barat Madya wis miwiti perang adat kapara. Okeng prajurit Madiun tan mangga kulya. Kanthi kuwi panjenengaku meni sudha marang jeneng sira Temenggung Brajanata minangka raja senopati ing Kadipaten. Menika boten nugraha. Teng paringaken jembatan abdi dalem nanging sesanggam amrat sanget Kanjeng. Kula kanthi kuwi kabeh ndak borongake marang jeneng sira. Mulai dan suwan Rama. Raswati, Inci dawuh Rama. sira petrek-petrek sowan ning ngersaning Rama lan Ibu tan
tanpa kakersakake. Ana wigati apa? Pangapuntenipun ingkang ageng. Tanpa tinimbalan kula paraswan wonten ngersa panjenengan Rama. Iya. Amargi saking katebyan kula mirengaken wonten jumlah guring Maryam mangambal-ambal. Pratandha menawi wonten ing Pendhapi Agung Kadipaten Madiun menika wonten jumenengan. Wonten jumenengan menapa ngantos panjenengan boten paring pirsa dhumateng ingkang putra Rama? Ora sisip aturira pancen. Rama mentas wae mini suda salah sawijining senopati perang. Wonten jumenengan senopati. Iya. Lajeng sinten ingkang kapatapinaka senopati perang wonten ing Kadipaten Madiun Rama? Ora ana liya pamanmu Tumenggung Brajanata. Paman Brajanata. Nuwun sewu saderengipun Rama. Raspati kepiye? Kenging menapa kedah Paman Brajanata ingkang jumeneng senopati wonten ing Kadipaten Madiun. Cobi panjenengan kulaturi mengo kula menika putra panjenengan ingkang pas lan trep dados senopati perang wonten ing Kadipaten Madiun. Menika kedah kula Rama. Raspati. Iji Rama. Rama ngerti. Nadyan sliramu wanita nanging wasis olah bela raga. Ning lho apa mentala ngatasi Rama wong tuwa. Nyumurupi sliramu tetandingan ana ing medan laga mengko yen kakroyok dening parisane prajurit saka Barat Madya sing kelangan wong tuwa. Rama. Kula menika sampun sumpah. Nalikaning kula dados prajurit wanita. Kula sumpah kula ngikhlasaken jiwa raga kula lamun kula dados rabu ing negara. Mila Rama, kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Bila gelar senopati badhe kula suwun Rama. Aja. Jalaran Rama wis paring dawuh marang pamanmu Tumenggung Brajanata. Lamun Rama njabel marang dawuhe ateges Rama ora patut dipercaya dening kabeh para kawula ing Kadipaten Madiun. Lajeng cethanipun panjenengan uga boten saged ngulungaken gelar senopati. Tetep ingkang dados senopati Paman Brajanata Rama. Rama wis nemtokake Brajanata minangka senopati perang. Mongko Rama. Nalikaning kula dados prajurit wanita kula menika sampun sumpah. Sumpah prajurit. Sinasa kula wujud wanita asta ki wanggo mbopong putra asta tengen nggo mbopong budama. Nanging Rama, bila kula nyuwun gelar senopati keman panjenengan kuko mboten kersa mboten menapa-menapa. Kula ikhlasaken gelar senopati wonten astanipun Paman Brajanata. Nanging Rama, ingkang ngadepi tiyang-tiyang barat kedah kula Rama. Raspati. Mereka wonten menapa-menapanipun kalian Raspati sinten ingkang kejalan ramane. Ora beda adoh watake anake karo bapake mbijak. Brajanata, Dawuh. aja dikangelan tungkanan Raspati. Bubar iki. tegese ora jubu kaya dene kirek asu kuwi ora. Terus Mung sawiji kaijenan. banjuran aku kaijinan terus kowe arep kepiye, ne? Ora teges aku tambuh yen kok paringi ngerti sapa jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu kuwi gatine apa?
Kowe tumapa ana ing tapel wates Madiun. Ngertenono. Ya, Aku Respati. Respati. Aku senopati saka ing Kadipaten Madiun. Senopati saka Madiun. Aku mapak kabeh para prajurit ing barat Madiun. Dadi Madiun wis kentekan senopati lanang nekake senopati jopong wadon. Lho dikandhani Cepane kuwi ngino karo. ora ngino. Aku ora ngino. Madiun ngerti negara sing gedhe. Lho kok nganti kawis-waran nyejoke senopati wadon. Lho kok Senajan aku wujud wanita ana ing palabelan perang kini. Yen to lamun aku ngadepi mung kowe prajurit saka ing barat ora bakal mundur sak jangkah. aku percaya kelawan kowe. Nanging aku eman. Yen Eman? aku menang ora kondang, nek kalah isin-isine. Gelut kok musuh bocah wadon. Wong-wong barat kabeh. Iya. Ora sasah duwe dak ngeman marang aku. Antarane kowe lan aku mungsung. Bukteke ning papan kene, barat apa Madiun sing bakal Respati mundur. lakon mati dening aku. Bos. Panjenengan ngeno. Boten. Nyemu kalih kula. Mboten. Panjenengan ganggu gawe nggonku gelut kalih tiyang barat, Paman. Nggih, nyuwun pangapunten. Sang Putri Respati, kalamun kula ngganggu dumateng panjenengan awit kula sampun nampi dawuh ngersanipun Kanjeng Hadipati. Nggih tiyang sepuh panjenengan sepisan kula kaparingan gelar Sekari Nonce Senopati Perang kang angka kaping 2. Pari kedah nglapati sak tindak panjenengan saking pendopo Kadipaten Madiun. Rahayunipun wonten kula menawi boten panjenengan sampun jebabah ngepani lemah saking tanganipun tiyang-tiyang saking Kadipaten Barat. Panjenengan adol gawe. Oh, Panjenengan tak tolong kalih kula dupeh kula niki nelake matur nuwun karo panjenengan. Dikira kula niki kalah kalih tiyang-tiyang barat, Paman. Boten. Kula niki namung ngalah. Nek kadadak panjenengan dumugi wonten mriki adol gawe. Tanpa panjenengan kula tetep menang kok, Paman. sampeyan niku nek ngendika kok aneh. Wong jeneng perang kok ora kalah ning ngalah. Jeneng perang niku ora dipateni nggih mesti mateni niku perang. Terus karepe panjenengan ki arep napa kok panjenengan Aden. nungkok kula wonten mriki? Mboten kok ateges kula miyas. Dumateng panjenengan boten. Senajan pawakanipun wanita, nanging wanitanipun prajurit. Gitu. Nanging kalamun panjenengan mbacut badhe merangi tlatah ing barat, niku padha karo kutuk marani sunduk. Sulung mlebu geni nyatanipun sampean pun kasor. Paman Brojonata. Nggih.
Senajan to kula kok kedah mati. Tanding kalih tiyang-tiyang wonten ing Barat Madya mboten menapa-menapa. Wonten menika wonten kula patinipun mati dadi rabu ing negara. Kula ikhlas lair tandhisipun batos. Lho kok malah panjenengan menika kok malah sing semune mboten lila. Panjenengan mati wonten ing medan loka idep-idep dados rabuipun negari. Mboten menapa-menapa. Matine mati syahid nggih. Ning upami ana jenengan niku mati, enten sing kelangan sing luweh. Dene Paling-paling kados sing tiyang sepuh kelangan panjenengan. menika Rama lan Ibu, Paman. Sanesipun enten. Lah terus nek sanesipun ana sing kelangan terus sinten sing kelangan? Kula. Lho, lah kok panjenengan rumangsa kelangan ketemu pirang perkara panjenengan? Kula tresna dhumateng panjenengan. Mboten, kula niki mboten gojek. Mila sak tindak panjenengan kula mboten tega. Ngantos kok dadi rewangi dadi Jawa kasep sing kados ngaten. Niku bodho kula nanem rasa dhumateng panjenengan. Dadi cetane direwangi dadi Joko Kasep. Nganti teko seprene panjenengan ora gelem omah-omah mergo Nggih. panjenengan iki ngenteni. Ngenteni panjenengan. Niki wonten ketukan modang kula gunakake. Paman Brojonoto. Nggih. Wong panjenengan kuwi mawas. Panjenengan kuwi sinten? Wong iki kadipaten panjenengan angkat minangka senopati perang. Lho kok malah teng mriki panjenengan kumalungka kok nanti panjenengan nembung tresna kaliyan kula. Lama panjenengan niku. Ya nyuwun pangapunten. Menawi kula ninggalkan unggah-ungguh tata kramanan, jeneng tiyang tresna menika wuta. Boten saged dipun kondrajat pangkat saking bondo lan donya. Waton dan tresna lan tresna saged langgeng kanggipun wadaya. Kuwi padha tresnane bisa langgeng, Paman. Nek kok emane panjenengan tresna ning kula boten tresna. Lah sebabe Mergo kula niki ora seneng cedak karo panjenengan. Sepisan panjenengan ki ya wis sepuh. Kaping pindho ya isih kurang. kurang apa? Kurang ajar. Kowe ndek bojo aja tak nom-nom. Lho, sebabnya napa? Dong loro ati. Kok bisa ngaten? Alok sing tuwa-tuwa ngene iki gampang diapusi. Adate iki malah sampean kuwi lho. Senajan wis tuwa lah iku malah sok seneng ngapusi kok. Kula niki wong plempeng galeng. Wong beres kletes, wong jujur-jujur, nek ngalor ya ngalor, nek ngidul ya ngidul. Kalau masa minggu. Kala mangsa, lha sampean iki ora mung ngerti kala mangsa saben dina kudu menggok ya menggok. Alah-alah jenengan iku. Ayu-ayu ning wanita. Dasar ayu. Jenengan iki wis to ora usah Pun. kalem. Sampeyan iki kok ketekan aku. Muda saupama kandas Indah diobeni obat tekek tapi. Panjenengan iki mbok yo duweni rumangsa isin to, Paman. Hah? Tresna wis ora ditampa. Kudune sampeyan iki mendhok. Kula- Ora yen sampeyan. Kula niku apa-apa duwe, siji tok sing ra duwe. Apa? Isin. Layak sampeyan ora diisin. Janji-janji aku eling. Arep apa? Ah, tak pergi mawon lho, Pak. Arep apa? Turutan bronto ning
Tak pikir-pikir malah barongan Gomojo. Karo barongan apik barongane kok, Pak. Purun nggih. Mo. Kula rewangi ngemis-ngemis kaya ngene. Lho, Kaya wong edan turut dalan niku but-buti tresna lahir batin. sing ora duweni depisin iki panjenengan. Wis ditampe kait mau ora mendho. Kudune panjenengan mundur mergo wis ora ditampa, Paman. Kula nek mundur malah lara ati kula mergo mboten kelakon urip bareng kalih Dikon. Ngono. Nggih, no. Tetep Bacut seneng kalih kula. Nggih. Nek mboten kalih kula mboten gelem. Alwong kinukut jagate. Ngono, Paman. Kacek sadang sak penginang yen ora respati tidak bisa. Tak regani, Paman. Hmm. Yen pancen panjenengan tresno karo aku lan kepengin bojo kelawan aku. Nggih. Ya. Aku saged dadi garwamu. Sagot. Ngono. Paman. Dereng rampung anggen matur. Jare penjelasan Dika sagah. Nggih seneng. Kula saguh nanging nggih enten syarate. Napa syarate? Paton panjenengan iso ngalahke kula saged dadi garwamu. Wih, Manene ae, Pak. nglete Yo, ah. sing tak wedeni abane. Saestu Lha saestu to? liyane ora enek. Ora ono. Sa- Yen panjenengan ora gelem tanding karo aku, wurung nggone seneng karo aku. Oh, ya Sepati tak turuti. Sotos aku ira. Karuan yen iku mangko wis ilang, ora ana kurang ajar. Ajar iki. Lebih. Apa? Lebih. Lha iki kamu kalah karo panjenengan. Bisa wani. Ayo ngatur. Loh, sikapku kenapa iki? Lambu. Aduh, sikapku aduh. Saiki kari kowe Respati, kowe gelem tak pek bojo apa ora? Ora. Nek Aku ora, mau, Paman. kowe tak tinggal nek kene. Dibaduk macan karepmu. Wah, enggak ya. Urung diapa-apa karo. Paman, Ndae po. Paman rencana to tolong. Urip? Apa ini kemauan? Aku gembol kucing. Wah, enggak ya. Paman, iki ditambani to, Paman. Ora iso. Kowe lumpuh nganti engko sore. Nek ora gelem tak pek. Lah aku mengko piye nek aku lupa ning kene tengah-tengah. Ya sepuh kuwi dudu urusanku. Paman. Lah kari kowe mari lan orane kari kowe anggone wangsulan. Oh, Mbok liyane to, Paman? ora enek. Kowe pomak tak tinggal ana macan sing nom, kowe kepenak langsung mak klep ilang. Lah nek macan sing masan tuwa wis ora duwe untu, Loh, malah ora bisa dicokot aku. kowe dimut tok, ora malah kering. Aduh, aku nyebut baca lompong aku ciloko, Paman. Ah, iya. Dipun. Aku nek ora gelem kok ditinggal aku diodol-odol macan. Ha. Nek aku gelem aku njuk bojo kene wis tuwa to, Bu. Wis dah. Tuwa-tuwa lah telateni. Engko nek tak keloni, ora iku tak tutupane fotone Beri Prima. Bener-bener kamu dhewe tuwek kok. Wah, enggak ya. Paman. Lho kowe iki tinggal lagi. Sok ae kowe demeni ae. Mangga. Ono, Tinggal bener, Dul. wani pira, Mbak?
sago tenan. Ya sago pokoke penting aku ditabani. Yo, kapan ngapus yo setakon dosa. Up. Mon, Wes, mau diles-les tak ning mau. lho wong jaduk kok. Ora bolong-bolong, Pak. Ye, oh, tenan to. Sehat, bali kaya wingi une. Mari. Nah, terus Pati. Ayo ah. Hoi, hei. Jajal kok, Paman. Janjine piye? Janji? Matur Janji nuwun. pinangka utang gandeng wis mari sikil wis ora lara kena mlaku kok mek matur nuwun tok. Napa meleh? Janjine mau piye? Janjine napa, Pak? Lali kok kandhane bapake kok. Kowe ora mbela aku. Janji perkara bojo. Lah. Oh, nembelin kok, Paman. Ah. Matur nuwun. Iya. Panjenengan wis gelem nambani aku, Paman. Nek dene panjenengan arep ngepek bojo kali kula, Iya. nagih janji. Mm-mm. Tak wangsuli. Nek panjenengan kepengin dadi bojoku, tak usah ya. Ya, ora apa-apa. Ancen wong tua pende bojo ayu ki abot sanggane. Akeh panggodane. Resmati, aku ngerti kok. Munggah mukae ning padepokan Kota Selawe. Nanging titenono. Tak enteni kok jam 3 kok ora gelem. Tak enteni jam 5. Jam 5 kok ora gelem. Ketoprak bar.